Pakde Ahmad. Ora wae nek iki ra wae aku. Ora. Suwe ra ketemu ra ya piye carane ngono lho. Ora. Ora tenan? Diacari piye? Oh, gegere wis sak meja ya. Nek kuwi ngece nek kuwi. Ucembar tenan. Wanita ayune kene kok dionekke kaya meja gegere iki. Ah rumah samu apa? Piye baleni meneh? Ora. Gegere sepira? Oh, sing ngomong si ana jare sak meja. Sing ngomong si ana. Sapa sing ngomong? Aku. Nah, kuwi wong lanang tenan iki ngono kuwi. Jenengan ajeng dahar mboten Kang. Aku omong sak meja ora mung mejane ning sak kursine. Tegese? Tegese aku dahar nganggo lenggah. Oh, terus? Oke. Kula dilenggahi. Lah nek neruske kae. Hah? Tapi ya. Dadi ngene. Positifnya aku meja apa kursi? Lho kowe lho tak kapak-kapake wis positif. Lah, Mas, jarene mau aku meja, kaya meja. Aku lenggah ning kursi, kowe mejane. Dadi aku mek arek njumputi ning sing nang geger kuwi. Nah aku ya ora seneng meja, seneng ya dipan. Dipan sakmene ngembleki kowe kuwi apa piye? Lah piye nek dipan ngopo? Dipan Dipan adalah suatu tempat untuk tidur. Kalau kecil untuk tidur sendiri, Iya. kalau dua berdua. Wah, kalau besar berdua kok berdua. Betul, aku mancing kowe ndak ra omong. Alah. Ayo. Cangkem dagelan iki lucu Ndak. banget ya. Soalnya kan mahal situ. Lah aku mahal isih tekan esuk e. Loh, aku ya tekan esuk tekan omah. Lah iya wong kowe saka kene sing minggat ning ndi-ndi. Loh, perlu itu ada mencari inspirasi. Apa? Inspirasi. rada-rada muncrat e. Nah, ya toh. Ki ijan wis iso muncrati wong loro. Lah soalnya kuwi lho. Ati kaya kok. Alah ya mek ngomong. Satria jadi pati ya. Alah digdaya apa pisan langsung klumbruke kok. Modar ora kowe. Ah nek kuwi kenyataan nek. Iya, si Anting mau lagi pisan lagi Acarawe nganggo sumene. Apa meneh aku serius. Rak yo nganggo sumene. Lah saiki wis bar sumene. Angkat besi, Dik. Ya ayo tandangi. Ayo kowe Wandra. Ora wani. Ora wani. Lah ngapa? Iki nek tekan ngomah kowe banting bosok kowe musuh iki. Hah? Usak mene gedene. Wah. Apane iki kowe diklambeni dijariki nek diculke udar tekan ngendi-endi wae. Apane? Jarike udar tekan ngendi-endi. Wah, Kaya tau weruh wae. pengen meru apa piye? Sing radong ki ngarsa. Lah ngapa piye? Gampang nek gedhe ngene iki. Piye? Karek spray dicopot, wis bolong tengah wis didadi rok. Sengara ucul. Wong kekancing sirah. Anjur piye nyemeng kemumbruk Bahasa ngono apa kuwi? toh? Ora iki piye? bahane apa? Mbah. Angel lho. Karang le omong paton teng pecopot kok mengi. Critake nggih. Nek wong lemu, kurak mesti kaine kudu amba. Embangane ukuran, copotke spray, bolong tengah kebleng. Sengor ta ucul. Kekancing sirah, Mas. Bareng dinggo numpak motor bubar kabeh. Bubar soalnya wis bar gara-gara. Ora nek anggo spray mau. Jenengan barang iso katut mlebu ya. Modar Ora, ayo. Arep wangsulan apa kowe? Itu anu terserah keputrian. Keputihan piye? Loh, putri ki njaluk melu masuk apa ndak? Nek aku njaluk. modar ora kowe. Wis ora iso wis ra mampu. Oke tenan? Oke. Yakin? Yakin. Ya yo. Yo, Edi. Kayak kati kok bengi iki. Man. Bojoku agak besengut ya kok. Lah iki ki arep ngopo jan? Neng kene diwarai. Wah. Mbok yo wong wis ora iso piye-piye kok mbok yo ngrumangsani sih. Iki dienggo contoh Mas. Lho, aja kaya Mas Yono wis tuwa kok kaya ngono. Aja ditiru. Lah piye? Tiru sing isih enom ning tindak tanduk apik. Ya dirungokke sapa ngerti iki pesan terakhire dhek.
Ra, soalnya ngisore ana to be continue. Berarti masih berlanjut. Masih berlanjut kok wong bodho guru iki. Rasah nangis. Lah ya aku weruh rupamu dadi nangis. Lho kok metu ngirung iki kepiye to? Meruh mertu ngirung kepiye? Ayo Rin nembang apa? Ayo, ya. Nggih napa enten Sing gayeng-gayeng wae iki. Pak Lurah ngersake nglipur masyarakat. Iya. Nggih. Oh, Apa? Saniki napa mengke, Pak? Apa kuwi? Liwung. Ana penjayaan liwung. Wah liwung ki engko artise ana dhewe kok. Niki wis spesialis. Liwung pun nonton dhewe. Kok ketoke kaya dirahasiakan nek liwung. Wis ngerti pokoke jos. Jos. Ono kok. Ono. Bintang tamu. Nggih. Wes. Cocok kali jenengan cocok. Wih, tendane. Tenan mengke mang tunggu. Oh, jare Pak Lurah ngundang apa diva saka Jakarta. Nggih, divane ayu. Kowe iki ya budhek ora divane dipan. Pak Lurah lho sing ngendika mau. Iki kok pikirane ming dipan terus ta? Ah ngantuk. Arep bobok. Bobok. Bobok anis. Ya ora apa-apa delet engkas dheke dibobokke nek Iya. dipan. Cak durunge njabut kowe. Ora to, ora do kaya ngono kuwi to. Aku ya rasane iki marahi aku sok gemang nek ro iki. Apa? Aprit gantil tenan nek iki. Ya ora kok prit gantil aku meng ngelingi. Apa ndagel kok arep digoni dhewe wae. Sapa-sapa dipateni. Sapa iki ta? Aku sing mateni. Jenengan kok kaya yang mau dipati mau. Piye? Tukang penjabut nyawa. Ora nek kuwi jabut untu lho nek ra ngandel. Untu kuntek. Wis sempal papat galune. Ayo Tin. Ayo diajeng. Lali janjine nggih, Pak. Ya. Wis lali apaan janjine wae wis rasa nyanyi nek lali. Iki judule lali janjine. Nggih, ampun emosi, Pak. Sapa-sapa kok tak elekke? Sareh. Sabar sobar itu, disayang Tuhan. Ning kowe trekahmu bengi iki elek. Pak Lurah to elek-elek, saiki kok dalang. Sing elek-elek iki iki ngono getak amen sing Itu sabar ya. peringatan. Lah iya. Lain Kowe ngelek-elek iki ro ming peringatan. dagelan kok wani ngelekke dalang. Loh, dagelan kok dimengke, nyatane ya arep kok. Lah, Iya ta? ning ra aku ra wani karo dalang. Iya kae. Aku ra wani ro dalang, kowe wani. Mergane kowe jireh. Lho lah iya. Soalnya berani itu karena kebenaran. Ayo, tenane. Nek salah aku wedi. Kowe mau bener mau. Bener. Wah, hebat. Wong kon ra emosi kok. Ya ora ya. Sik. Ayo. Tangane. Dis-disan yo anu. Iki sok obah dhewe. Ora wae ayo. Tenan, Mas. Sengaja kowe mau. Wong kowe ngene iki wis karo nglirik yo cek ngono. Iki jam-jaman mesti obah. Ditaleni sik. Taleni. Pingket deh. Ayo Tin. Yo, ndak kesuwen. Nggo sesukne. Kok sesuk nek kaya nggawa bahan wong sak omong-omonge kok kowe. Ya sama ya ben. Ora cetha mending ngono. Do mingkem sik aku tak omong. Ah kene iki ra iso mingkem ya mergo. Kowe iso mingkem nah. Ora iso. Aku ya tak mingkem, kowe mengo. Ya aku mengaw arep nembang kok ya. Ai apa kleru. Nana nena. Wis kek mengo. Jare arep nembang. Iya, meneng kok. Lah iya aku ya meneng, wis ra omong. Dagelan kok ganyi. Sak karepe. Lho kowe iki ngelekke dalang ngelekke aku. Mbok sing santai. Kalem, Mas. Oh iya iya. Kalem bae omong ki. Ya, aku tak alon ya omong, guys. Wis kek mengo. Dagelan kelar-kelar sapa le ngundang. Waratanaya kleru meneh. Yang biasa saja. Oh iya. Gek dingake. Ting. Ah. Nah. Ora ganggu lho wis aene lho. Ora wis ngono. Linggo. Marai kagol. Oh, kagol. Kowe barang kuwi. Ha iya, kowe ya iya kok. Pak aku ndarani ra kagol karo kowe. Lah aku ngapa? Ra apa-apa. Tina
Gayamu lho. Ngapa enek ngono iki? Lakon kok. Dadi apa? Hah? Dadi apa? Alah sak dadine waton dundang kok. Dadi cakil. Cakil ya iso ning dadak nyilih untu kono. Ora ana cakil kok merongos. Kayak kulino dadi gagak rimang, dadi wis obah terus. Ha iya. Iki soke apik kok. Aku madhep rono wae ah. Alah padene kepengin Kowe weruh madhep rono. Saya bubrah suaramu. Ora, nek aku ora ganggu. Wis, gak mangap. Ha. Meneng apa? Lah ya aku ki meneng. Su? Eh, Susila udu jenenge. Bener. Heeh, bener. Aku ya setuju nek. Ayo ngono arep dundang apa? Awang kok ngono kok ora mangan balung ning mangan poman. Apa-apa kalu kok aku ki. Ayo, Nduk. Ngaya. Anteng iso ora? Anteng kok. Agak habis minum ya? Ya, duduk. Duduk. Oke, beneran. Kok kaya pleki. Ayo duduk. Orang ya, iki judulnya pleki rumopi ya kok. Wis kono dek pleki-plekinan. Pintar golek alasan. Pinter golek alasan kowe. Kok malah nudingi aku wong sing ngomong kowe kono. Ha wong sing elek kowe kok. Diam. Ora ngomong ngomong bae. Iki tak plester lho. Kudune sing diplester ki nggonamu. Loh, kok iso? Nek plester piye nangel? Diplester kae nek radiaci ora halus. Lho, apa to? Tembok kuwi lho, Mas. Heeh. Ya. Tembok kuwi nek kok dilepotok tanpa diaci ora halus. Ayo. Ngandur-andur angen dukur. Aku wis ora
wis tandangi. Iki Den Bagus sing pundi to? Aku lek kadikatuan timbang digebuk ning kono mudar aku. Aku sok kene bae. Coba ndelok nek Bagus kaya apa rene? Rene kon. Ayo Bagus iki nek kadhe adoh kok. Nyedak yo elek kok. Ya. Mula ngedong rasa wedi. Hah? Ora apa-apa. Ini Banyuwangi lho. Rene. Delok kene. Wah kowe. Syukur kowe. Nek guyu piye? Ya, aku lagi iki lho ana wong tuwa nggo dolanan cah cilik ya lagi. Aki yo nyebah yo. Aku kon guyu kaya merenges tenan kowe. Aku wedi, Ce. Ya ngono kuwi rak karek tuane sapa? Oh, iki berarti idene wayang limbuk iki to. Piye to? Tak mat-matke malah memper karo limbuk. Nek ku yo ngecek kowe. Aku ndang aku kene ngono kuwi. Wis sampluk sisan kowe ngono. Oh dialog wong wetan ki ya keras-keras ngono kuwi. Ning jujur Mas. Ning jujur kula blak-blakan blak-blakan. Sampean Banyuwangi. Nggih. Oh, ngen pundi Banyuwangine? Nek nyapa takon? Syukur. Karo ora kowe. Wes piye? Ditakoni Banyuwangi ngen pundi? Nyaopo? Lah iki omong masamu salah. Ya bener to wong takon ki. Bener aku takon sampean ameh ngopo Pakde? Lah takon ora iso kok. Mas. Kan aku kakak kelas. Oh iya. Orang guyang-guyu. Iya. Tekon tak ajari mikir. Wah, kaya kendel-kendelo nek iki. Wah. Pakde. Piye? Wah, tak tiru-tiru aku. Aku. Piye iki? Untune dilebokke. Angel. Padake iki garasi ngono wae piye kok njok mlebu. Iya. Nggih, ngaturaken sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu sampeyan nggih, nggih. Dumateng para warga desa Desa to Pak Dik? Brosot. Brosot Kulon Progo. Mugi-mugi panjenengan sami tansah pirangan kawilujengan. Amin. Pinaringan kabagaswarasan. Amin. Pokoknya akeh rezekine ya Pak De, Mbok De, sampun matur nuwun. Iki pripun kula? Kowe iki tak kon nembang kok malah MC iki ngapa? MC gak le teko ki kur tuwa kabeh kur Mbok De, Pak De lah sing cah nom-nom ora to. Oh nggih. Oh. Iya. Ki suarane apik lho. Ya. Alo caping gunung gagra Madura. Apik Madura iki. Kowe Sate mending ngono ya, nek Madura ya. Ya ora mesti kok. Ora mesti, tak kira yo. Lontong yo oleh. Oh, lontong. Kowe kok ketoke cah cilik. Lontong, ngoten ku to. Cah cilik kok senengane lontong. Lah empuk kok. Ya enak sing ngatos, wo goblok. Empuk. Ayo goblok isih cilik kok ya. Lah lontong iki empuk. Jenenge isih cilik iki ya ora bener. Empuk jenenge mlenyek. Enggak dadak dikunyah langsung dilek. Oh ya isih cilik tenan nek gelugu. Aku seneng ngene-ngene iki mah. Banting mutar kowe. Ketoke gampang diawusi iki. Kaya diang iki galu-galan kowe. Idune moncrot. Apa? Donake idumu moncrot. Tak kira iki ndase moncrot bolik dune. Kuwi dudu idu. Lah napa? Kuwi jenenge Tirta. Tirta amis. Amis wo? Amis niki. Aku lali ranggo Sik tak lapane. Aku nyilih jarikmu. Aja. Aku ya lap-lapan. Kok ketok. Kok nggonku ketok. Ya lugu tenan iki. Mana? Kowe kok ketoke kaya ya kae. Kaya aku mengharap. Iya, Ya nyanyi. Tembange. Ya, dimatke tenan. Iya, penak cah iki. Ya, Ting. Mangga. Daturke Piyai Brosot Kulon Progo. Ya, ya.
ketoke cilik gedhi. Apane? Suarane. Ah iya. Ketoke bocah semene suarane ngedap-edapi. Ngedap-edapke. Terus poman iki. Wah nganggo cincing barang ki weh. Ki njuk ki aja nembang karo nyabrang kali Praga ki mesti. Ya kowe ora linggo ngono kuwi, aku tuh apa-apa tok matke. Lah ana kesempatan Bolak-balik cah ki kulinane weruh wedhus. Lho iki wedhus apa dudu? Udu aku kulinane weruh wedhus kaya ngono kuwi terus piye iki. Ngadeg kok. Lontong. Mon membaca. Terus Kon gerak. Hah? Janur kuning ratin. Ada wek. Iki sinden sok melu demo iki. kok iso? Keras banget le. Terus Kembang bayi madari ku sate. Pas tuh. Pas. Rasito. Leng nyenggaki mau lah kok tok bareng. Ha suwi kene selangam. kok seto sing iki bocahe perlu ambil napas nadane iki dawa kok di Kok napas kok diambil iki Pak. Aku kok Rumah saku kok dibandrek laker apa piye to kok nginang-ngene Pak. Iya. Pasirna berengsih bersih. Iki tetep nganggo tenaga dalam iki. Piye ta? Atiku ki semak cek. Oh ya jantungmu kumat. Ya ayo tak terke nang rumah sakit. Wong ati kok jantung. Ayo. Lho deg-deg liyane jantung apa? Ati yo deg-deg. Deg-deg ati. Lah nek ati piye? Nek ati iki mung meneng wae kok. Ati ki sir-siran. Lah kok kowe muni deg. Tak gawe wong kowe ya radong kok. Berarti wong loro radong kabeh. Ayo, Nduk. Nggih, Pak De. Wes, taring. Panas ojen panas ojen lengaling sayang. Waduh. Aku nggon kono kuwi ora iso turu ya, Mas. Muni piye? Ora ngantuk kok kon turu. Sayang. Aku karepe mung sayang 150, sayang 160 ngono, ora kowe. Ayo, Yang. Kok iyang toh? Yang kakung ye, yang putri kok. Peyang ngono lho kok. Ngapa ya? Telat leng guyu. Ya, Nduk. Tapi gunung mimi soa Ora cocok. Madura. Di Mehmet dua kok ndur mimi sewangi mau apa? Mimi soa. Maca ora ning atas loteng. Ya. Ya, Nduk. make bineka laben
Wah, iya. Aku dikelip ngono kuwi. tegese apa kowe tegese? Mau. Kowe iki tegese kon minggat ngono lho. Ngene iki. Ning kemempengan tuh cepleng ya. Innumenasun barse narase Inumane racun nggo masih ono tegese. Bersih iki inumane banyu bening resik. Bersih. Krungu kuwi inumane racun iki mau dudu to. Bening. yo Yo. Ya, mangga. Ya. ki jaman syukur ngelak kowe. Ket mau bengok wae, Cek. Oh, iya diombeni. Diombeni racun kuwi mau. Ora mesak. Nyuwun Pak Lurah kono. Ora usah. Ono omben-omben enak. Leri. Nareng gledak. Ayo no. Ya. syukur bisa
Kowe le joget kok dadak anggere kene arep tok demek. Ora maju. Kula nirokke niki. Ah nek iki mau rasir joget e. Enak ya. Asik. Asik ya sayang. Nggih. Ya. Rada rono. Aku kurang ngombo. Wah, aku Tidak aku sagung ngambak ora maksudnya kurang ngombo dono. Tidak boleh. Mana? Apa nih? Kok aku wedi to, Pak? Kono ki kurang ngombo. Wedi to nek aku, nek ro kowe kendel. Gila kok nek wong kowe ali kok. Nek kowe rumahmu bagus banget ngono. Apa lah nang omahe bagus dhewe. Lah iya kowe ijen. Ayo karo wong wedok bojoku. Oh wedok to, Ke? Bojoku ayu dhewe. Nomor 8. Ayo sayang. Nggih. Waduh. Syukur bisa Kok sik kowe le ngepaske suwuk ki mau piye kok. Lah ngel Madi aku tetep ra hafal bae. Baleni. Ya kok wis anggene maya Wisnu Pradenta. Wis anggene maya Wisnu Pradenta. Non. Kowe tak kandhani ya. Ning kowe aja kaget. Mboten kaget pripun Ki Lurah. Kula ngentosi teng repat kepanasan ngantos cumeng klungen. Kados ngenteni Sileming Palwa gabus kumambanging Sela Kresna. Pripun le sampeyan ajeng nanjeke kalih Hyang Bathara Guru babagan tiyang sepuh sampeyan. Ternyata Bathara dewa-dewa iki goblok kabeh ya. Percuma aku tekan kayangan. Ora entuk apa-apa, ora entuk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru malah ming ditritani jarene aku dadi saka ayang-ayang. Ngerti kaya ngono rasa ketayaran munggah ning Gunung Himawat. Nah nggih. Rasa dadak nggawa kowe barang tekan kene. Ning saking mangkelku aku terus gugat. Niatku tak gawe perkara. Niat panjenengan dipun damel perkara pripun Ki Lurah? Nek dewa ora ngeparengake utawa ora duduhi bapakku sapa, tak gawe geger kayangan. Terus panjenengan ya kewanen wong jeneng Tita menika uripit gumantung karo dewa kok panjenengan nantang dewa. Wis ora urusan kowe ora cocok bali ngono. Lho. Le wangsul pripun wong niki teng gunung dhuwure ora jamak. Gek ndelok ngisor nika nek jurang nika ditonton wangune ngisore ketok niki wis ora ketok ming mega tok kok. Kok kon bali ora. Ora urung kowe ijen ya. Lho. Ijen pripun? Ora urung aku ki mati nang kene. Aku soalnya wis kebacut wani karo dewa iki mau aku tekan kene junjung karo Bathara Indra. Oh, sampeyan, heeh. Aku ora urung engko mati ya engko ki ora urung ming rondo. Kowe mbangane nang kene rondo ning dhuwur gunung ora ana wong sing gelem medhun wae kowe nang donya men nggo rebutan. Wis panjenengane kok malah ngendikane kaya ngoten kula niku mboten seneng lho. Mergane iki wis tak niati tenan, aku arep tak waneni dewa-dewa. Nek pokoke dewa ora ana sing ngandhake bapakku sapa, arep dewa sapa wae aku ndak pandang bulu. Tetep tak kisro. Nek panjenengan pecah kowe mulih. Ngomah ditunggu.
Lah kula le kudu upama ana nyrameti jenengan. Nek kuwandaku ora iso go mulih, batangku ora usah gawa mulih. Nek wae nyrameti nang omah. Oh, ngaten. Ngono wae ya, Yem. Aku njaluk pamit ya, sayang. Nggih. Arep kowe elek ning asli nek disawang ya elek tenan. Nggih. Mboten apa-apa. Ning wis ladi karo aku, wis setya bekti karo aku, setia. Ora tau wani karo wong lanang, ora tau piye-piye karo wong lanang, anane mung nrimo nampa ikhlas. Kuwi sawijining pengabdian seorang istri kepada suami. Nggih, saged kula nggih ming ngoten. Tur kowe ora tau tak blonjo ya meneng wae. Nek aku pengen mangan iwak pite ya tak colongke. Kuwi wong wedok sing pancen tenan dhuwur derajate. Nggih. Nggih ming gembol dosa. Ora apa-apa. Ora masalah, santai wae. Ngaten ki ora. Wis aku tak mangkat. Tak methoke Bathara Indra, engko ndak selak tekan kene ndak malah kowe katut dosane. Kowe ndelik ya, Yam. Nek iso mulih gawa tampar taleni wit terus medhun alon-alon. Oh, nggih ngestaken cawuk. Ning atos-atos iki Lurah Bagong. Mbok menawi menika pertemuan yang terakhir antawisipun ingkang garwa pun samiyem kalian Kang Mas Bagong. Kula nyuwun pangestu saged wangsul dumugi griya. Nggih Mas Bagong. Arep apa kowe? Arep apa? Ajeng nyium. Ki lho wingi tok ambung dompo. Kowe ngambung kok mawa wisol. Nggih, pokoke nyuwun pangapunten kula tawa. Heeh, wis kono mulih ikhlasno aku. Iki aku golek apa pengadilan tenan. Mergo kowe ya ora seneng to nek duwe tak pek bojo kok ora ndek maratuwa. Asline ya pengen ketemu maratuwamu. Nggih, kepengin. Ya wis. Wis ngono bae ya aku njaluk ngapura nek ana saking kelumutanku aku mesti modar ning kayangan. Yakin sumpah, aku iso apa to? Bedaya ya ora, sekti ya ora, ning mengkari niat karo semangat tok wis. Nek dewa do ngajar karo aku men diajar ora apa-apa, pokoke aku arep medhun saka kayangan. Nek dewa ora paring ngerti karo aku, bapakku sapa ya ngantos-antos iki ora ya. Babak keparanggul mungguing ayuda kebabak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungguing logo isih meso ora gelem bali saka repat kepanasan kowe Bagong. Bali nek wis ngerti babeku sapa? Lho. Oh, aku nek ngerti bapakku sapa, taun ana Windarana aku arep mulih saka kayangan Bathara Indra. Siji, kowe keluputan wani karo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Angka loro, kowe ora nganggo tata krama ning kayangan. Kanthi cara mengkono kita keluputan, ora masalah, arta kapak-kapake ora masalah. Iki mau aku entuk dawuhing Hyang Pikulun Bathara Guru, ya Hyang Pikulun Jatimurti. Malah kowe bakal jemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Sapa sing ngomong ngono iki? Bathara Guru. Ngarsa dudu. Jare guru iki den bagus sing ngarsa dudu.
ning Bathara Manikmaya ya wong tuaku. Kagiat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Dadi aku takon bapak karo Bathara Guru ki, Bathara Guru malah dawuh karo sampean Bagong nyemplungke nang Kawah Candra di muka ngono ha. Iya dasar para nyata. Wo, ngerti aku saiki gedhoane Manikmaya. Lho, malah jangkar. Ora masalah jangkar ya men. Wong tata lair aku anake Semar. Semar iki sapa? Semar iki kakane Bathara Guru. Dadi aku ngelokke Bathara Guru ora nganggo Bathara iki ora masalah. Manikmaya Jatimurti Jagat Giri Pratingkah. Ora apa-apa, ora ana sing malati. Terus ngopo? Saiki ngene, Ndra. Lho. Saya jangkar ya semen, saya jangkar ya men. Kowe yang nglarake ati kok omong aku. Sing ngatasi aku iki mung kawula, pengen ngerti wong tuaku kok ora do dikandhani mung jare asale saka ayang-ayang apa? Ora ana menungso kok saka ayang-ayang. Model ngendi kuwi? Padahal aku iki wong goblok gampang diapusi. Terus karemu piye? Manut. Cah kendel ditantang. Manut tau. Arep piye model piye? Jotosan oke, ora masalah. Aku iki ning donya iki pasar tak usahase. Aja kok kadewatan. Ora minggat. Aku tegel karo kowe Bagong. Oke, kula ya tegel karo sampean. Wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya. Anane Mengendra karo Bagong. Neng kene marganing patimu, neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa. Modar siku tangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Ngawakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan, yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modal ora masalah. Nek genimu ora temomo ning awake Bagong, aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Mati gosong ora bakal bisa nglawat. Ayo Gagi, sambato dikandani ngayal. Halo. Piye kowe ngomong apa? Kowe ngapae genimu ki ngapae? Lho ora apa-apa disawang. Rambuté ora ana sing kemritik mboko siji kok. Padake gampang kobong. Kowe tegel karo aku, Brama. Geniku tak baleke nang kowe. Mati ya. Oh iya, Wadidaya mungsuh dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo kowe ora bakal iso nglawat. Tak aturke wang bukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh lah dalah. Ming sak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase ming sak Bagong kok ngobrak-obrak. Weh. Modar. Rumah sana sing iso njabut iki men kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas-tas. Isih halus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya.
Sing kelangan nyawa kaget. Dapet ki ya trunyu ngono ta. Sing kelangan nyawa ki ikhlas. Jabut kok dol ngono. Ayo iso. Apa arawe? Lah tak baleke nyawamu ya Madipati. Modar wis jabut genti. Dewa sang udit ora ya? Alah, tisu basah minan. Oh, paling minggu raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Dipati ya sembrono. Arek kae njabut karo Bakong malah gede dijabut glecak. Wis ora taya kowe. Mati ya kowe. Ya Madipati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara ruputing mati tangi nggih. Tangi ora rasa dipethoke Bagong tangi aja kaya bocah cilik ya Madipati. Yo. Kaget aku ketemu karo Bagong mripate mendonong. Wah, nek ra mlayu cilaka iki. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Cilaka tenan. Wah, anak Semar nek wis nesu ya gilani. Gugu karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek. Wah! Bakang ulun ngapa, Gek? Ulun ngapa? Sareh. Aku ki ora arep ngapa-ngapa. Tenang. Ayo madhep rene. Trundul ya. Dewa bengi iki jan kocar kacir kabeh. Mungsuh Bagong. Nyo, tak ide. Dewa kok suwek. Mulai tak ngetkis kok ngisor kuwi iki kelontong, Pak. Wah, pancen kuwi arepe dhewe. Bagong edan tenan. Dewa kok dincen lho. Dincen aku ya iso mabur ya padake. Loh, kita iso ngambandir Gantara. Kula ya ora ngerti kok iso klepat iso nututi banter banget. Lha niku teng awang-awang iki gumun lho. Aku kok iso mabur ya? Lho lah. Saka dayane apa? Aku ya ora ngerti, Tro. Nerang-nerang dengkulmu kuwi. Wah, lah elok tenan ya, mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, ulun ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Bener. Yen kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku mau jawaban kuwi aku enggak mau. Aku enggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus kuwi kita butuh wangsulan sing kepiye? Cecok. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek Ratu Sinuwun sapa? Nek Pendhita Penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak, aku enggak mau. Ning nyatane ngono, aku ora percaya. Aja gawe mangkelku to. Hah? Anjabut nyawane kaya Madipati. Kose. Aja. Jabut nyawamu modar kowe. Mati ak tali ak glundungke. Wah, jan bocah iki. Lha nek aja ngluputi karo panjenengan ulun, aja ngluputi karo panjenengan ulun. Ulun ki mung kami tuwaning kayangan. Ulun ki mung kami tuwaning kayangan. Sing ngerti sejatine ya Hyang Pilun Bathara Guru.
Guru kon tindak rene. Lho, kita iki titah kowe iki sing rono. Ora sudi kesel. Guru kon rene. Guru ora kowe ora iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabat, Iya, wae dah. Akur kaya mbiyen iki. Kok kaya biyen piye? Ora ana apa-apane. Aku ngelek kok reoni. Oh, alah ya kancane ngerti. Nggih, niki kan napa gulane? Kowe Iki wong ayu-ayu nih gane golek wedine Kali Praga. Nggih. kowe kono Wedi ngapa? Wani aku ora wedi. Sapa Halo Pak Lurah, niki kula Ika Suhesti. Kandang Genti yo. Mbak Elisa niku. Nggih kula bisa. Nggih. Niki nuwun sewu made in Sulawesi napa Jawa, Pak Ki Dalang? Niki blasteran niku. Oh, blaster. Nggih, kula Lanang gembel sing wedok Jawa. Metune etawa ngeten iki. Padake wedhus ayu-ayu. Padake wedhus. Wah, wedhus ki yo ana sing ayu lho. Apa iya Aku sing tenan? ngoyak si ana. Ayo. Mbok bojomu wedhus to, Mbah? Ayo ning isih cempe sak kowe kuwi. Oh, nek sak aku cempe. Nek wedhus sak sapa Sampatatin iki wedhus. Iki wedhus. Oh, Yo milane wedhus-wedhusan ya. Wis gak ro Pak Lurah. Nggih Pak Lurah, wonten napa niki ajeng? Wis tau, Duet napa ajeng? Koprol napa-napa? Kula niku nek duet nggih sago. Oh, nggih. Ning tapi tempatnya yang berbeda. Ha iki wis. Apa ne maksudene? Nek ten dhuwur panggung niku gregete kurang. Hah? Halus-haluske. Ning dhuwur. Meneng wae. Nggih Pak Lurah ning beres ta pun kula unggahke. Pun matur nuwun Sik. Pak Siana. Nggih salaman ning kula. Niki rejekine ten dalu niki kagem warga Brosot. Amin alhamdulillah. Amargi napa kala wau niku kathah rencang sederek nyuwun Mbak Elisa nderek napa mboten. Ah, kula wingi nggih pun kalih Ki Dalang sampun matur pokoke Mbak Lisa nyuwun pun asta, Pak. Nek mboten saged nggih pun cengkiwit. Ingkang baku wonten Kok Mbak kaya kucing Elisa. dicengkiwe? Nggih untunge Gara-gara YouTube sakjane niki. Noh, Nek mboten nonton YouTube, mboten nonton sing kenal kali Mbak Elisa. biyen ora ngerti YouTube wis saiki ngerti YouTube. Dadi Kemajuan ratine. kemajuan. Ya duwe HP kok le. HP niki Nokia Cilia lho. Unine anggere diba dolondong. Endi kuwi? Anu telefone YouTube. Ya wis ben- Android, wis ditunyuk-tunyuk nggih, Pak. Nggih, HP-ne. ditunyuk-tunyuk. Nggih. Nggih niki. Ora cedak-cedak kowe. Nggih, kula Ya ora ketriki. apa-apa. Lah padha wae cedak wedhus. Oh, Aduh, Bener. malah aku donekke wedhus to. Jare kowe to. wedhus. Ora donekke ning pancen celukane wedhus. Berarti ana peningkatan mau tikus saiki wedhus. Rasa lara ati to. Ora ranti ati aku. Ayo. kan duwe ati wedhus e. Ayo wis tok. Wedhus ya. Tapa-tapa. Wedhus ati. Wedhus untune dawa-dawa. Kowe iki omong cara apa to kowe iki? Untune mbok dibagekke kancamu ora duwe lho. Ben duwe kabeh. Nek ora wedok tak pateni kowe pisan. Nggih pangapunten. Nggih. Cah ayu-ayu kok omongane Donekke piye kok kowe kok nesuke? untune dawa-dawa. Mbok dibagekke kancane. Jane ora dawa le cupet lambene. Ora, ana sing luwih halus. Kowe mengarep ngonekke aku merongos to. Merangkas ki apa? Merongos ki nyadi, Oh nyadi. Nyadi Ngerti ki apa nyadi? ora reti? rapi Oh rapi untune ya. Oh Oh kuwi ayune goblok banget ya. Kandhane ngono ra. Biasa nek wong ayu biasane goblok. Oh goblok kok. ya budek barang. Iki wong Sulawesi tenan kowe iki. Ya campur lima lho. Jare wedhus ro gembel. Ora apa-apa sing penting kowe seneng ora apa-apa. Ibumu ngendi asline? Aku ibuku Lambelu. Kowe kok ora arek ngonekke untune dawa to. Ket mau Iya kok lho. ngerembuke mengon urusan cangkem terus iki kepiye kowe? Nek lambelo niku basane halus. Nek basa kasare cocotmu. Wah kanca Niku boten Lambelo niku nek Jakarta. Nggih. Nek basane Jogja cocotmu. Sampeyan nek mboten dadi lurah kula pateni sisan lho sampeyan. Cocotmu niku yang kasar, mboten paring. Yang halus lambelo. Yang halus lambelu. Lambelo. Oh itu Lambelu. mulutmu. Lambelu. Lambe lho ki cingir.
Wong tak takoni Jawa Timur rujak cingur ning kae jane cingir. tegese lambelu. Lambelu persis ngono. Masa mulutnya dirujak to, Mbah? Iya, dirujak. Lambene sapa wae kuwi? Lambene wedhus. Oh, bangsa wedhus-wedhus. Kowe wae itu aku. Sisan bangane ganti japukan, liria sangel. Kowe wedhuse wedok. Aku wedhus wedok, kowe wedhus lanang, ki mbae wedhus. Yo wedhus-wedhusan yo. Kowe ngalih, kowe mbae wedhus. Mbae wedhus ki wis mati ceritane. Dikubur. Nurunke wedhus kok ngono kuwi. Nggih niki ajeng napa Pak Lurah? Tak Ajeng sawah. nembang napa-napa. Nek nembang sanese mawon. Penjaluke nggih. Boten sah seru-seru ndak ketok kula nek ra iso. Oke, mungkin joget mawon Joget kalih. mawon. Oke, siap. Iya. Bang dibatin, iki halus banget to. Wong Sulawesi kok ana wong ayu ya. Onten Pak Lurah. Gek iso nembang neh. Nggih. Kok nang kono belajar basa Jawa. Sampeyan niku lek kepengin dadi lurah langgeng mboten? Tak takoni nek iki PP10, PP10. Iso iki kono bintang tamu mulih geseh saka kene iki. Kancaku karo anak buahku tetep takon ngadang nek carane ngene iki. Kudune Ora mulih. eling, Pak. Kudune eling. Aku mbiyen mergo ngono kae mergo long dress. Ayo ta. Nyuwun ngapunten nggih menika anak. JJ Pak Lurah. Ibune anakku. Gak popo, gak marah wis. Mergo- Karo wong petuk ki ra bakal marah. Soalnya wong edan kuwi bebas. Dadine ra apa-apa. Pak Lurah. Wong edan iki nyolong motor wis ra apa-apa, Pak Lurah. Tenanan. Hose kok kowe muni wong edan bebas iki berarti Pak Lurah tuh anggap wong edan. Duduk aku sing wong edan. Ora ngono. Dadine ora apa-apa nek karo aku. Oh nek Pak Lurah ki mbiyen kok. Isih Kok Pak Lurah yo edan po? Mbiyen. Oh wis tau edan. Ambuh kok. Ora omonganmu celeka-celekit malah ngedek-deki aku Soale panitia ngertine sing diundang aku kowe meng takjak kok omonganmu kaya ngono. Ora apa-apa. Wis kowe meduna wae rasa tenehi honor ora masalah. Aku ku ora iki wis do ngerti. Oh, terangane se ono kae dinehi bahan karo si Susilo iki ngelek-elek ngono. Lah ya kok kowe. Nah aku ora kena apa-apa kok. oh ajane iblis kok kowe ya. Aku menyampaikan kok. Sing Berarti sing ngekeki bahan kowe mau sapa? Bahan kono ning duwite urung. Aku ra yo ngomong to. Kowe tak nehi duit sing akeh ning lemen sing apik ora celeka-celekit. Aku manut kowe to. Lah iya. Ha wis tak nut kok kowe isih nesu. Nesu wong kowe iki. Anu medun wae kowe. Tenan. Aku medun tenan. Aku medun tenan. Medun kono awor para tamu kabeh kok. Ora bayaran muring. Rugi lho, Keris Pak. iki lek nehi sapa? Rugi Pak Siono. Nek Pripun? kuwi tok kon medun. Pripun ta? Den bagus. Beksi alus manis tur mrak ati Dadi iki mau ana manuk ditaleni. Ha iya, heeh. Marai, oh to? Ndak ucul. Ucul. Nggih Pak Sebab Lurah. manuk kuwi nek ra ditaleni mesti yak-yakan tekan ngendi-endi. Ya nek ra pas bodol. Nek pas bodol ya muni wae ra iso kok. Nek ditaleni ning ra dipakani ya padha wae ling lentru. Ya asapike rasa ngingu manuk. Apa-apa wedi? Iki sadurunge diteruske nyelos dilit panggilan untuk Bapak Widianto saking Dusun Wolu Desa Cerme. Ditunggu temannya di parkiran karena motornya di parkiran. Ya ngono kuwi genah. Oh cetone parkiran ya parkiran. Penting. Oh ana pentinge apa? Ono. Oh sithik. Mohon segera ke sana karena ada permasalahan penting. Oh ndelok. Jadi Oh kok dulu. kok iso dawa angger banget tak balik iki hurufe ganti diwalik hurufe ganti ngono sih. canggih temen Terima kasih. Oh wis. Ana wis jawab. Sudah sampai kok. Oh malah wis tekan kono lho. Ayo no. Semingguan kula lono
golek isi podang kuning Mas podang kuning ibu bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo pengen ora nyedak ayo gatro kono sini Pak Lurah joget sama saya ya jangan jauh-jauh sing ngetok jawane wong iso nembang engko nek ngetok Sulaswina aku wedi ora sampe wedi ke napa ne wedi nek gawa mboten rono sawedi wong elek sampean kok nek elek kono wedi gitu aku agak pitung sasi dadi lurah go nang Sulawesi ya ngopo nang kono ayo sok kalek kedebok Oh kanca ora apa-apa kanca jan ning rekoso kanca iki kualat ya iso aku seneng kualat esuk awan ing omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang bubuk miberangku goleki ora krasa esuk awan nganti yang tak sawang mencapai bintang tamu karo klinik dalan Oh
Maksudnya? Udah dihaturkan. Belum ya, kontraknya belum selesai sama iki wis tenan. Masih lagi. Masih lagi. Ya tambahi sangune. Wah, Jan. Kok lejokne mundi sangune. Ternyata wong Jawa karo Sulawesi beda. Nek Iya, wong intine Jawa ki golek ilmu seduluran, Nggih. golek jeneng dhisik jenenge Katut. Ternyata nek Sulawesi golek jeneng sikik jenenge Mbuh. Cen Orang. bola-bali kowe iki iblis. Apa bebas? Ujug-ujug kok yo Bebas ki apa? Sing bener ki Elisa. Kudu golek jeneng sik terus entuk jeneng. Nek iso jeneng sik ben saya suwe saya kenthel dadi sego. Ya Ora iso. Ana jeneng kok dadi sege. Ya iso. Nek jeneng Katul apa ya iso dadi sege. Lho, sego katul. Wah, tobat. So, yes, Iki yes. dinengke wae wong edeke uripe ya wis mlenyek kaya jenang. Nggih. Blegedrek. Sampun nggih Pak Lurah niki napa malih napa sampun? Derek. Sing kathah sindane niki tasih kathah. Mboten sing jelas niki kula nyuwun warga Brosot. Oh nggih. Jenengan sak rencang pun libur ingkang bagus saya menyampaikan keinginan masyarakat terutama warga Brosot Nggih. pengen semerep, pengen melihat Mbak Elisa bersama Kisena Nugroho untuk tampil dan menghibur. Mbah. Iki wong ki kena orang-orang wae ubah. Untuk menghibur. Nggih, nggih Pak Lurah matur Nggih. sembah nuwun. Pak Lurah. Matur sembah nuwun ning ampun terus lenggah. Nggih. Nggih, mangke. Monggo jenengan napa nggih? Tuntasaken Nggih. dalu punika supados saged sumringah. Sumringah ki ngerti enggak? Nggih. Allah ya Allah nanti ke rumah saya kasih tahu sumringah seperti apa. Alah. Ora Modis. Pak Lurah jenengan pun maringi Mbak Elisa. Kula nggih kuwalik nek kula mboten njaluk ning jenengan ajeng kula nehi. Matur nuwun, Pak. Ora, Jenengan kok duit. piye Nggih. ning sae rawuh Duit, bikin toh? libur Ayo, masakan tak. tasih kula badhe pun Kayak sukani. gini. Allah jenengan ya Allah ya Rabbi. 5.000. Halah 5.000 sombonge. Ampun didelok 5.000. 5.000 ne jerone niki wonten Garuda Pancasilane. Nah niku sing mang cekeli terus. Mang balekke kula padha karo nolak rejeki. Nek balekke dilebeti malah mboten napa-napa. Ngoten. Kira dilema. Nggih. Pun Nah, aku wis rasa aku omongan. Rasa omongan nek kula. Gelo. Ha pelantar ora tau apa-apa iki. sapa? Pelantare. 5.000 jaluk. Kok mau nek kuwi. 5.000 li kene jaluk apa ran. Ya Allah. Oleh-oleh Kancaku goglokan. nek rande isin tampanono. Oh tampani tenan nek Nek randuwe isin tampanono. Saking pundi niki? 5.000. Dadi Pak Lurah Sekop niku- Den Bagus sing ngarsa kok sikik iki ya tak critakake. Oh diceritakake nggih. Tak tampani aku ya isin. Isin. Mosok nampani kok ming 5.000. Ra tak tampani aku ya butuh. Ha nggih. Lha kok ya ngono padha wae. Ampun Kok nek saking didelok ngarsa kula 5.000 mboten. ne. Kula nyekel dite ngarsa nu gatel kabeh. Berarti Wis tenan. jenengan kondur niku rezekine jenengan dalu niki. Nggih. Niki masih ana lillahi taala jengke warga Brosot menghibur tok. Oh, nggih. Matur nuwun. Sing 5.000 iki. Sing lain-lain ya ora ono. Ah sing muni gatelen monggo endi? Sing 5.000. Oh ya. Yo ana sing liyane saka panitia kok. Ae. Tak belani. Tak kanca lawas. Kanca lawas. Kanca lawas. Pripun trekirin? Alhamdulillah. Ning anu senajan golek wedi nganggo trek ning ya treke karo ditawake nggih ta riyen. Bot. Wah, nek ngondelmu. Aduh trek nyambi nyopir ame. Kono ki tak tawani angel tenan bulcen ra duwe ngono. Bedheke karo kuwi aku ro kowe. Aku wae ijolan. Moh. Wis 5.000. Wis kono sak kono apa-apa ki dituruti nek wis wong sepuh ngene iki. Piye? Nela Karisma mau menyanyikan lagu Sopo? Lewong. Wis ben. Kita iki mulai sarap tenan gitu. Aku tak takon raimu ki ndi to kok dadi ra ketok.
Lah aku omong-omongan malah mentuk bun-bunan. Dadi kowe iki sakmene. Wong ki manut pertumbuhan nek kaya adik ki munggah nek iso tuwa medhun 5 kilan. 2, 3, 4, 5. 5 kilan. Nek nekeran kae dikilani nu ngerti-ngerti nyemplung wok. Nah, iki dikilani malah keliwat. Siapa nama? Nela Karisma. Dari mana? Dari Tapanuli. Dari Tapanuli. Nila Karisma. Enak e wewet. Enak. Mau Wis aku tak nyanyi wong pekok loro ya. Oh iya. Iki wong pekok loro iki. Iya. Ya, manut. Dadi pekok. Kaya pitik ya. Ya iki bintange Liwong ya iki. Aku ya dong aku. Aku paling seneng ya iki kok. Omong jarene iki Kowe iki sapa-sapa seneng. Lah aku ki geleman kok. Tua ya gelem, nom ya gelem. Sing penting oman. ora sembrono bengi iki wayangane ra penting, sing penting Liwong. Ngono. Sing penting ki oman nyanyi lho. Oman nyanyi. Karo aku iso. Lho kok malah nangis. Wis iki guyu. Oh guyu kok padha. Tapi lek arep milih sing udat-udut iki penyanyi ning rusuh iki. Ya, dhewe wayu karo Mas Seono joget wis gayeng karo Den Baguse joget. Wah, aku mresani kaya ngopo iki 5 kilan iso joget iki. Kowe iki dijogetke kahanan wis bingung kok. Iya. Karang uripku ya rusak Ya, mangga. Iya. Dadi, ya. Dar kowe. Kang Slupan aku Kang Slupan. Aku disontleng malah ngenani gelas Kang Slupan? Heeh. Aku rong slupi kok. Sapa kowe? Sing bau reksa brosot kreteh kowe. Hah? Sing bau baune kok ngene. Bau reksa. Jenenge? Jenenge ya Prastiwi. Ya bener, heeh. Kowe njaluk apa? Jaluk patine wong loro iki. Wah. Nyemelangi penjaluke. Penjaluke ngedape-dape. Siji wae kae. Moh, awake dhewe kan isih selalu sayang to. Ora, nek iki cepet wong kulinane wis meh mudir ngono lho. Sih, moh nek kowe nek ngemut ora enak. Wah, soale kudu muntek. Iki urung ngrasake. Bojoku ki sing wingi dek. Ki enenge wong kok kesetrum kowe kok. Wis wengi dek. mergo kowe ompong kuwi mau. Dadi rasane malah kaya kejepit rit ya. Abo nek kowe ora tekan kono nak. Ayo aku yo mek bayangke. Ora, trembelane. aku cukup benik cethit. Ora nganggo rit ya. Heeh, nggo surjane apa lho, Wes? Heeh. Santai wae. Ya. Kinar penjiwa.
dijogeti ya gila, Den. Ah malah kaya sing ning alun-alun. Ding ding. Alah ngalun-alun ya jirah kok. Arep tak tuku kok sesuk. Jare dite wis entek. Ora tak keke ruang tamu, arep tak paku nang nggon tembok. Nek dadi nek ana wong kula nuwun ki rasa dadak dodok-dodok langsung ding. Lah wis kok dodok. ketoke malah menarik kowe, Den. Piye? Nek dipaku. Apa iki wong iso mangkruk-mangkruk kae. Nek kowe dituthuk mah mengkelung ya, Den. Lah nuthuk tok genti nuthuk sing nuthuk tok ngono. Ya ora nyekeli kono kuwi. Omongan kok diperagake. Iki tangan iki lho. Lho ngono. Wah, kapok tenan aku. Aku ki wong bersih. Sapa? Ngene iki apa to? Ngene mau apa Iki to? tunggalane. Aku Kuwi ngulungke unjukan monggo. Ra ora. Kudu dikenahke. Nahke wis suwe ra ngerti kaya ngono. Aku risih. Wah, padha wae aku wis. Tak trimo mayang. Jarene mau Krisdayanti boyo wong bosok ngono. Ya. Ora nek jogete jo. Apik tak. Aja dipandang wajah. Tapi keterampilan. Nyanyi bagus, joget bagus. Lah bangane kowe elek ning opo? Sing penting ki aja casing ning sinyale apik ngono lho. Ah, batune drop ya padha wae. Anek iki ngedrop sak kabehe dewisan. Iku wis elek merongos. Waduh. Aku kanca wae rawani kok kowe kendel. Aku nek ro iki mbok donek-nekke apa-apa ora nesu kok. Ah, iya. Aku gila wisan. Tur ya wong ki nek wis ngrumangsani apik. Mbuh kok aku. Ayo. Ayo. Aku seneng le joget. Aku seneng lemu joget ngene kok kaya bal cetuk to. Halo. Halo. Ayo, ame dibeng kok mlayu ki. Wah ngene iki kok ketoke ora ana bongkot pucuke yo ngene iki. Aku doyake kok mlayu. Soale kulino buron, Mas. Yo. Wah, Wes. Rada rono ngene joget. oh ya teges. Yu Prastiwi iki pancen bola-bali beberapa wayangan iki nakokke kowe, Den. Den bagus nakokke isih ora to? Wis ora ono. Aku ya wis ngono wae. Piye? Jodoh lari lambemu mau mundi piye? Kok yo wis ra. Awang yo ora tau ngetok barang kok. Mbane aku dadak kon ngeterke nang omahmu, kon goleki rak rekoso terus cukup laku wangsulan wis ora ono. Wis rampung wis. Bangane doyak, Mas. Wis jawaban ki sing penting yakin. Durun sithik-sithik nggo tukon banyu ngono ta kowe mekan. Ora. Kuning kali anak putu. Nah, padha wae. Ya mangga. Ya. Sabtu Tepuk tangan untuk Prosti. Oplok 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 oplok. Nek oplok-oplok iki ngene.